Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati ngapunten Pak Lurah, Pak Kiai, Pak Ustadz. Bareng kula dugi wonten klomeran iki luar biasa. Panitianya semangat, jamaah musolanya semangat, santrinya semangat. Dukuh klomeran luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat dukuh klomeran kita. Sing tepuk tangan utangnya lunas kabeh. Sing amine banter berat utangnya akeh. Moga-moga dipari rezeki sing barokah. Rezekine turah-turah kanggo sangu ibadah. Ibadah ingkang istiqomah. Klomeran dijauhkan dari segala musibah. Pakis putih dijauhkan dari segala fitnah. Dados masyarakat ingkang ahlul jannah. Masyarakat ingkang ahlul ibadah. Kula dongakaken Pak Lurah istrinya tambah. Jangan salah, Pak Lurah istrinya tambah sekarang, istrinya Pak Lurah tambah cantiknya, tambah sayangnya, tambah ngajinya, gitu maksudnya aku. Bu, ibu, udan, alhamdulillah, disyukuri niki sedaya nikmatipun Gusti, sing penting dados menungsa ampun senenge ngresula. Ibu pirsa ngertos ngresula? Ngresula niku bahasa Jerman, bahasa Indonesia ning ngresula niku ngeluh. Tapi menawi bahasanipun Gusti Allah, innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya pada dasarnya menungso niki makhluk sing senenge ngeluh. Diparingi panas ngresula, diparingi udan yo ngresula, lan diparingi udan karo panas nggone ngarane udan kethek ngilo. Sembarangan banget menungso. Panas bentar jawah kabeh nikmate Gusti. Sing kenging toyane hujan hari ini, insyaallah sedaya penyakite diangkat kali Gusti Allah. Turnya hujan hari ini kangge ngelong dosa dosanipun kita sedaya Allahumma. Amin Allahumma. Maka ketika kerawan hujan, yang pertama, adab kita tidak boleh mencela hujan. Ora pareng ngelek-ngelek udan. Contoh, arep pengajian malah kecore udan. Dasar udan ra pengertian. Mboten pareng seperti itu. Soale napa? Nek kerawan jawah sama halnya kita sawe kerawan malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail adalah malaikat ingkang bertugas menyampaikan rizki dumateng menungso. Dados nek jenengan ngelek-ngelek utan podo bae ngelek-ngelek, malaikat yang menyampaikan rizki. Yang kedua, adab kita ketika kerawan hujan, Kanjeng Nabi njur berdoa. Doane pun Kanjeng Nabi, Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma soyiban nafian. Sakit saran-saran? Monggo. Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma soyiban nafian. Sepindah mali, Allahumma soyiban nafian. Yang belakang, Allahumma soyiban nafian. Sinta musola, Allahumma soyiban nafian. Pak Banser, Allahumma soyiban nafian. Pak Linmas, Allahumma soyiban nafian. Tukang syuting, Allahumma soyiban nafian. Kiageng, Allahumma soyiban nafian. Artosipun ya Allah, dadosaken jawah dinten menika jawah ingkang beto manfaat. Allahumma katirawu panjenengan sedaya wonten duku klomeran insyaallah. Sedaya memolo-memolo sekedo sino entek ketamplek klik kesintir kecemplung kedung kali pengawan kesesar ambles ilamusno kecocok-cocok tunggak kayu donoloyo tulak sawan paling dalan sampo boten mriku nasing sakit muga-muga ilang penyakite murah tambane paribasane tamplek injet mampet disari sarem lerem ditunjepi lombok abang ilang bebasan setara baklan doyan dedemi trandulit melampir ramampir nyipelat raklet gran ora condong panaspati ilu-ilu ra padhem lu samingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung dongane wis tuntas lurah hanyar njaluk diambung. Lho sing ngambung ki garwane Pak Lurah kok nyalahke mumpuni. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Mriki wonten pakis putih nek pengajian dalu biasane rampung cekapan jam pinten, Bu? Jam pinten? Jam kali, Mas. Masya Allah. Soalnya jeneng Nabi ndawaken salat fardu yang paling berat niku salat subuh karo salat ngasar. Nek ngaji kok ndalu apa malah grimis-grimis kados niki, kula khawatir ditinggal ngantuk. Wong ceramah ditinggal ngantuk tuh sakitnya di sini. Wong ngantuk kan bahaya, gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene.
gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro. Moga-moga sampai pun acara betul wonten nalangan satunggal pun menapa amin Allahumma. Desa Pakis, Pakis ana sukun dicampur klapa, ibu ritun anake ratih, warga rukun wargane sapa, warga rukun warga Pakis. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala Yasin. Ono jamur warnane apa, ono jamur ditandur rapih, warga makmur wargane sapa, warga makmur warga Pakis. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala Yasin. Ana buah rasane apa, ana buah rasane gurih, warga berkah wargane sapa, warga berkah warga Pakis. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala Yasin. Ana temu rasane apa, nginum jamu anake disapih, wedok lemu wedok wedok lemu wedok Pakis. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah ala Yasin. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Niki yakin ngajine sampai jam 2 subuh? Masya Allah, ibu-ibu kuat. Cinta musola bapak-bapak sanggup? Bapaknya sanggup, ibunya kuat, orang mudun-mudun. Pengajiannya maksudnya aja salah paham. Bu, ibu, sudah kita tinggalkan Jumatil Akhir niki sampun mlebet Rajab alhamdulillah. Rajab niku bulan kangge nandur, Syakban niku bulan kangge nyiram, muga-muga Ramadan bisa panen Allahumma. Kanjeng Nabi ndawuhaken puasa yang paling utama sak sampune bulan Ramadan adalah puasa bulan Zulqa'idah, puasa bulan Zulhijjah, puasa bulan Muharram, lan puasa bulan Rajab. Bu, yang belakang halo. Iya, yang belakang masih sadar? Keduman senek napa mboten? Keduman alhamdulillah, muka-muka rezekine sing barokah, badane sing sehat wal afiah. Amin Allahumma. Ibu-ibu niki bulan Rajab pun sami puasa napa dereng? Sampun. Alhamdulillah sing sampun dipertahankan sing dereng monggo tesi dipari kesempatan wau nembe tanggal 3 nginjang tanggal sekawan. Sing sapa wonge bulan Rajab puasa sedinten pahalane kaya dene sewulan gone poso alhamdulillah. 7 hari puasa tenggene bulan Rajab amangka pahalane kaya dene iso nutup pintune neraka. Amin Allahumma. Wulung dinten puasa tanggane wulan Rajab pahalane saged buka lawange swarga. Allahumma. Sedasa dinten puasa tanggane bulan Rajab pahalane segala cita-cita dan estu-estu angan-angan dipun ijabah kalih Gusti. Ora kudu urutan, sing penting teng sak lebeting bulan Rajab. Kok sampai telas bulan Rajab jenengan tetep dereng saged poso? Yo Rajab tahun ngarep. Cuma pertanyaannya tahun ngarep esih urip apa ora? Ya moga-moga diparingi manfaat barokah Allahumma. Wedang kok sapa meleh? Niku lho, Masya Allah, alhamdulillah luar biasa. Werni-werni banget wedangnya ana kencur barangan. Aku kan ngletak kencur alhamdulillah ya Allah. Njih matur sembah suwun, njih. Nggone awake wedang karo lirik-lirik. Saya tak hitung siji, loro, telu, papat, lima. Iki dua gelas, tiga botol, anu ken gatus, napa kepri-pri. Masya Allah, niki
2 gelas 3 botol mertandaaken makmure desa Pakis Putih. Muga-muga makmur dunya akhirat. Allahumma amin. Allahumma. Maka monggo diparingi kesempatan bulan Rajab niki kita dipun paringi umur kanthi mulia. Sampai diajak ngaji ngatur jiwa dandani ati sing apik-apik monggo dikandangi dilakoni sing ala-ala dilereni. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu, kula paringi pirsa. Teng rumah sakit sak liter oksigen regine 20.000. Nitrogen sak liter teng rumah sakit regane 10.000. Ngantos dugi wayah dalu niki kita urip. Mergo niki irung nyedot oksigen kalih nitrogen. Men bisa urip sak dina kita kudu nyedot 2880 liter oksigen per dina per menungso lan kudu nyedot 11370 liter nitrogen per dina per menungso. Yuh, diitung bareng-bareng sak dina kudu bayar piro. Ora mung akeh tak itungke. 2880 liter oksigen ping 20.000 rupiah ditambah 11370 liter nitrogen ping 10.000 rupiah berarti kita sedinten kudu bayar 185 juta per dino per menungso. 185 juta ping 30 dino sakulan kita kudu bayar 5,5 miliar per bulan per menungso nggih ambekane tok. Jajal nek Gusti Allah dagang arep bayar sepiro, arep bayar karopo. Lho kok ana menungso urip ning alam dunya ora gelem ngibadah, ora gelem salat, ora gelem salat berjamaah, ora gelem gedhe syukure karo Gusti Allah, itu namanya sombong. Napa? Sombong kali sinten? Sombong kok karo Gusti Allah zat Maha Pencipta, niku namanya nantang perkara. Kula tanglet kali ibuke. Bu. Ibu. Ibuke kagungan putra napa mboten? Ibune gadah putra napa mboten? Alhamdulillah sing teng musala. Bapak-e. Bapak-e. Assalamualaikum. Bapak-bapak kagungan putra napa mboten? Salah krungu apa salah takon aku iki? Ulangi-ulangi. Bapak-e kagungan putra napa mboten? Pisane mboten? Ora meteng. Cari sapa bapak-bapak para meteng? Lha niku Pak Banser, Pak tukang syuting wetenge gedhe. Rak apa ya Mas Banser, jane jenengan ki ora lemu cuma rada mlentung. Wong lemu niku ana kakehan pahala. Sing kurugan ora duwe dosa. Maafkan aku ya Mas Banser, Pak Banser niku mbudan, mbledhek, mbuk panas kaya ngapa pengajian tetap rawuh. Tepuk tangan dulu dong buat Banser kita. Sing tepuk tangan dugi dalem entuk duit 1 juta. Adol HP. Tuku meneh sing anyar. Lah ya Pak Lurah kan mending bengkok-bengkok gaji lumayan. Lu Banser ki sapa sing arep bayar? Jangankan bayar kadang-kadang ngerokok bera metu. Sing sabar ya Mas. Moga-moga Gusti Allah kang bakal gaji kanthi rejeki sing barokah. Usahane ya barokah, ilmune ya barokah. Amin Allahumma. Sing sabar ya Mas Banser. Tetap aku padamu. Padamu negeri aja salah paham. Shalawat ala Nabi Muhammad. Panci leres bapake mboten ngandut, sing ngandut ya ibuke. Ning padha-padha sing ngandut ibuke tapi kan sing nyponsori bapake. Berarti putane ibune ya putane bapak. Ya maaf ini hanya sekedar gambaran kok. Bisa nek kula tanglet jenengan kagungan putra napa mboten. Ibuke dina-dina nyambut gawe, bapake kerja. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger atus keringet banting tulang setengah mati entuk rezeki dalam rangka gedhekno anak nyenengaken putra. Betul. Anak njaluk apa pe dituruti, leres. Tapi anak dicukupi dituruti kok ditimbali wong topi sampi do nganti tekan ping 5 ra gelem semur ra gelem nyedak. Bareng nyedak isine mung jaluk kira-kira jeneng gone dadi wong tuwa. Rasane nesu apa jengkel? Jengkel apa nesu? Tak ulang sepisanane ben genah. Wong tuwa ngasih dadi tukang tandur dadi pengusaha konveksi malah ngasih dadi tukang rongsok be dilakoni. Soalnya nopo kang nguripi anak, anak sekolah di sekolah ke jaluk HP ditumbaske jaluk baju dituruti sampai nak gedros jaluk motor wong tong nih pontang panting tuku motor motor tesih dit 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 motor tesih kri
uripe dilakoni kanggo nyenengake anak, tapi anak dituruti dicukupi kok ditimbali wong tepisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5 wegah semor wegah merek barang merek mung jaluk ning diperintah ra gelem temandang kira-kira jenengan nggone dadi wong tuwa rasane nek apa mbededeg mbededeg apa nek ya jelas ya nesu ya cekel mbededeg ya nek rasane kepengin aja ditekek saking putane dhewe arep ditekek. Iku gambaran tiang sepuh karo putrane sami antara Gusti lan dadi menungso. Menungso njaluk apa bae njaluke karo Gusti? Dicukupi njaluk sehat dipani putra, njaluk anak diparingi keturunan. Sampeyan iki irung ngambekan gratis, mangsluk metu, mangsluk metu. Mangsluk sira mriki napa? Mangsluk masuk. Mlebu. Mlebu metu. Nek cono nggen kula mangsluk. Apik banget ya. Mangsluk metu ora majek ora bayar. Niki mripat keyip-keyip ora mawon dadak nglek saklar. Sampai Gusti Allah Ta'ala fabi ai ala rabbikuma tukadziban. Nikmat sing pundi malah sing badhe didustakan. Wong kita niki laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, bentuk sing paling sempurna ketimbang makhluk liyane. Kita tukul rambut. Tapi kan salak badar ra tukul kabeh. Tukule nggon-ngonan. Sira tukul rambut, batuk ra tukul rambut, ngisor batuk, tukul rambut namanya alis, ngisor alis mripat mboten tukul rambut, ning kelopak mata tukul rambut namanya idep. Ngisor mripat irung mboten tukul rambut, ning seser irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutuk mboten tukul rambut, ning seser tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul. Tukul iya ya tukul rambut jenenge beda-beda tukule nggon-ngonan jajal anggere sawak badan tukul kabeh bingung di monyet di menungso nikmat luar biasa ana rambut alis kok indah alis niki fungsine napa ternyata fungsine alis adalah mewakili ekspresi wajah nek jenengan seneng alis e obah jenengan jengkel alis nyelengkirut tapi ana sandeke alis model celurit Madura. Ini alis naik kudana serang yang blobor. Alis lho ya kok indah kiwanengen. Niki ternyata jumlahnya kali. Cacil anggar alis jumlahnya siji ngadeg legejet ning tengah batuk. Wah gura kaya menungso. Misal alis meripat lho ya kok indah. Ono irengnya ono putih ya. Cacil anggar putih kabeh. Baling ngaji mendelik nangkarangan bubar kabeh kancane. Misal meripat irung kok bervariasi. Ana sing mancung ono sing. Memang pesek rasa banter-banter. Wong aku ya krungu kok. Yang mancung gak usah kegeren, yang pesek gak usah kecil hati. Buat apa mancung kalau pesek lebih menarik? Hidup pesek. Kalau rencana kepingin damel partai namanya PPS, Partai Pesek Sejahtera, melindungi hak-hak asasi kepesekan biar yang pesek tidak terzolimi. Bu mancung bu pesek irung madep ngisor jalan ger madep dur. Musim hujan banjir bu. Ngisor irang irung lah jenengan guyu peketo indah. Jenan guyu ketok indah sebab napa lambe ndur lambe ngisor bentuke turon. Cecel ngger ngadeg ya Allah kaya lawang. Lah niki jentik lho ya indah. Niki driji lima, jentik niki fungsine beda-beda. Jempol nggo nunjukaken barang sing sae. Jari telunjuk wacung-acung kaya yusaripa sebelah rono. Jari tengah niki nggo dur-dur ben kanan kiri rawagu. Jari manis saking manise dinggone ali-ali. Lah niki klingking cilik dhewe ning paling manfaat. Apa? Upil. Ono tanggung jawab kelingking niki gede nih luar biasa. Ayamnya jeneng anek karep mendok singkong tilik niki. Itu baru cerita 0,5% saking awake menungso. Durung cerita jeruane, durung cerita unsur kepala, durung cerita alam semesta, durung cerita tumbuhan, durung mulai cerita hewan. Hewan contoh hewan. Ah, tengu. Ngertos tengu? Tengu niku tesis sedulure kami tetep. Lah tengu kewan sak mana cilike lho ya kok duwe anak. Sepiro gede pekakase dajal. Ratu mun metenge, Pak. Lho ya kok tengu anake pirang-pirang pati selesep ning kelek. Sak dawane aku urip aku karo mikir iya ya. Tengu kok lho ya urip anake-ake berarti tengu rezekine mun dijamin karo Gusti Allah. Lho pemeli menungso, makhluk sing lebih sempurna ketimbang makhluk liyane. Nah kok ditimbali kali Gusti Allah pimpisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5 kon padha salat menungsane ra gelem nglakoni ibadah kira-kira Gusti Allah nesuk apa jengkel mbedhedhek apa nek
Nah, Anda tahu sendiri jawabannya. Mula kita diajak ngaji, uli-uli rojab meniko adalah bagaimana kita menjaga sholat dengan sebaik-baiknya. Karena Kanjeng Nabi sudah berjuang untuk umatnya, maka kita jaga iman takwanya. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa sya'bana wa balighna ramadana irfa salli wa sallim daiman ala mada salli iman ala mada wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada nabi isra sebab ana pasulayan langit karo bumi aduh kemenangan nanging langit ora wani karo bumi mergo bumi kepanggonan Kanjeng Nabi langit kalah nuli nyuwun mring pangeran ben supaya Nabi minggah ning ayunan ben supaya langit bumi ora beda ben ambah Gusti jeneng Nabi kang minulya irfa salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab qad wahada wal ali wal ashab qad wahada siji wangi jeng Nabi saweg sarean moro moro kate kanan para utusan rupane Jibril Mikail lan liyane gawa buruk putih kang bagus rupane duling jeng Nabi nite marang buruke Jibril Mikail ngepung sakiwa tengene duling jeng Nabi minggah langit sapi itu Adam Idris Nuh ning kono padha ketemu irfa salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada satu kini jeng Nabi kedawuan sholat sedina lan sewengi kabeh kaping seket nanging jeng Nabi kepanggih kali Nabi Musa usul dateng jeng Nabi sholate dipun suda Allahumma barik lana fi rajaba Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa sya'bana wa balighna ramadana irfa salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab
habibah qada wa hada wal ali wal ashabibah qada wa hada sallu ala nabi muhammad sallu ala nabi muhammad tasi kirmis niki bu alhamdulillah awet ya kaya diformalin niki dipun paring nikmat luar biasa dipun paringi jawah mugi-mugi jawah niki andadosaken tanah kita tambah makmur masyarakatnya tambah subur amin Allahumma bu dan saya pak lurah pak kiai pak lurah rawuh napa mboten sing pundi pak lurah atang lebet nggih nun sewu pak lurah pak kiai pak ustaz jujur mawon kula niki jane saged ngendhek udan guyune rasa ngece aku ngomong tenan ah kula niki saged ngendhek udan cuma ora kepenak karo Gusti Allah sombong tenan iso ngendhek udan udan mboten udan kan kersane Gusti Allah betul kita hanya bisa menerima mensyukuri dan mengolahnya walaupun kita masih teng kampung walaupun kita masih di dusun tetap kita harus adil sama lingkungan. Jakarta, nun sewu bisa ana banjir bae. Wong anu dalan banyu nggo gawe omah. Lho banyune bingung arep liwat ngendi? Sing akhire banyune malah ngendong teng omah melu medang bareng. Lha saking pun meniko walaupun kita masih di dusun, teng kampung tetap njogo kebersihan, njogo lingkungan, ketika kita adil sama lingkungan, berarti Allah pun adil kali manungsane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Karoyo-royo tindak rawuh kan temriki desek-desekan numpel-numpelan sampai bajune basah merga kudanan lan iki lho gue praktis bokong yang lemprak sikile atis nikilah bentuk cinta kita seorang umat dumateng Kanjeng nikilah kita disebut wong muslim orang yang beribadah menyembah berpasrah diri hanya kepada Gusti Allah dan tidak menyekutukan Gusti niki kita diarani muslim. Tapi ora saben muslim saged diwastani mukmin. Napa Bu? Napa Bu? Mukmin kok lirih temen. Lah ngono ku karo ngaji ngasih jam 2 bengi. Nembe jam 10 bis 5 nguat. Dadi ngasih jam 12 wis tir-tir. Mukmin niku wong Islam ingkang imane mantep dumateng Gusti Allah. Tapi ora saben mukmin saged diwastani muttaqin. Sinten? Muttaqin niku wong Islam ingkang iman takwa dumateng Gusti Allah dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Mula kata Allah tanggene Al-Qur'an, "Tsumma awrasnal kitabal ladzina astafaina min ibadina." Namanya muslim, wong Islam niku ana telu model. Model yang pertama disebut zalimul li nafsi. Tulis. Bu. Halo. Ibu-ibu ngasta buku napa mboten? Biasaan. Poe. Poe. Assalamualaikum. Bapak-bapak ngasta buku napa mboten? Ya wis rapopo. Beto pulpen napa mboten? Beto. Punti pulpene? Dipuntel sarung. Pulpene dipuntel sarung. Pulpen sing ana tutupe napa mboten? Pisane kula tanglet niki ngasta buku napa mboten? Metode ngaji malam kita hari ini adalah samai. Rasa nggawa buku pulpen. Ya ora nggawa buku pulpen ora apa-apa, sing penting gone ngaji dihayati, dipidhangetaken sesarengan ben dipun paringi ilmu ingkang nafi. Amin Allahumma. Mula sing sabu-sabu ngajine samai, anak-anak kita titipaken tenggene Pak Kiai, kon padha mondok kon padha ngaji. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah di rumah punya Quran. Masya Allah. Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan apa dibaca? Dibaca apa disimpan? Dibaca alhamdulillah. Satu hari satu juz kuat napa mboten? Mboten. Podo karo aku. Tapi kalau satu hari lima lembar sanggup bu? Nek lima lembar kan rada enteng. Apa mana simpun fasih? Selembar niku gak ono 10 menit. Nek kok bar zuhur nyempetaken selembar, bar ngasar, monggo lah ayo disempetaken tak harus selembar.
bar maghrib ya aja lali selembar, makit bar ngisa bapak-bapak lanjut selembar, bar subuh ya bapake selembar, berarti satu hari 5 lembar, umay adem, malaikat rahmat betah teng dalam jenengan, sing teng alam kubur teng alam barzah seneng puta-pute pada tadarus Quran, anak-anak teng dalam domongi manut-manut, sampai rezekine pun lancar barokah, sebab napa umay diwaosaken al. Maaf, ngapunten nun sewu. Orang yang tuna netra, maaf. Orang yang buta nun sewu. Wong picek apal Quran onten apa mboten? Lah niku sing picek sampai apal Quran. Lah kok sing lolor. Gelem maca Quran. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sa apik-apike menungsa sing kersa maca Quran belajar ngamalaken insya Allah, sing teng mriki, mriki kalau tepeki sini metode ngajinya pakai apa ya, Pak? Qiraati. Nek tenggen kula ngangge Iqra, teng Tegal ada metode baru namanya Asyifa. Wis nganggo metode apapun, yan bua anahdiyah, ngangge metode napa wae silakan semangat belajar maca Quran. Ya maca Qurannya masih grotal gratul, pahalane kali, grotale siji, gratule siji. Ih, lumayan. Monggo wong kita nahdinah diat sekali-kali kenal kek karo Mbah Gus Dur begitu. Ayo rebanane ditutuk maning. Lambene obah. Nyambut gawe, nyambut gawe. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa dinulis bisa diwaca. Iku wacangan guru pas kita dan tancep pake yang cerodoto dan tancep pake yang cerodoto ya Rasulullah selamun adik. Ya Rafi Asya diwaga roji adabatai yaji rotal alalik ya uhaylal ju yuwal karati ya uhaylal ju yuwal karati. Ayo sedulur jong lale ake wajib ngaji sakranatane go ngandelake iman tauhide bagus sesangu mulia mati de bagus sesangu mulia mati de irfan. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asya diwataraji atfatai yaji atal alali ya uhaylal juh yuhal karami ya uhaylal juh yuhal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Matur nuwun saking Ki Ageng anjang-anjang. Nanti jangan khawatir amplopnya saya bagi dua, jenengan amplope aku isine. Makasih. Luar biasa niki nyentrik sangat nggih. Ngagem blangkon, ngagem apa niki? Bek. Bajune napa jenenge? Sorjan nggih. Sak napa niki artine sorjan? Oh, sosor nang wajan. Nek ditakoni kok jawabnya sak karepe dhewe. Tapi kalau hari ini senang sangat, mudah-mudi kita nderek rawuh sampai ini ke pucang-pucang ya Allah, pucang-pucang cilik podo nderek ngaos, tepuk tangan dulu dong buat pemuda kita luar biasa. Terus sembah suwun, saya kira niki sing rawuh paling sepuh-sepuh jebule niki cacah nom-noman podo nderek ngaji kafe, seneng rawuh ndeleng santri nggih Bu nggih. Nek ndelok santri niku ya Allah rawuh adem, sebab napa kesiram banyune wudu sregep ngaji Qur'ane diwaca kitabe ra ketinggalan. Mula nek ndeleng santri niku rasane seneng nganggo kopea, nganggo koko, nganggo sarung, ditelok keton adem sale napa? Sarungan kan ra katokan. Jane sarungan niku katokan apa ora, Mas?
Oh, ini aku tetap ra percaya. Itu menurut saya masih menjadi misteri. Karena saya belum pernah miliki. Yuk sabar dhisik ya mumpuni. Insyaallah rong tahun telung tahun meneh iso niliki sarung. Sementara kudu akeh nggone poso. Sallu ala Nabi Muhammad. Ada Islam namanya zalimun li nafsi. Wong muslim sing diarani zalimun li nafsi, wong sing bisa salat tapi esih seneng gawe dosa maksiat. Salat sih salat, tapi esih dadi rentenir. Ngrolas-ngrolas no duit, manak-manak no duit. Duite padha manak. Teng mriki wonten salat tapi esih dadi rentenir. Kata ndi wonge? Oh mboten-mboten. Piyayi mriki nek golek rezeki insyaallah halalan thayyiban kabeh Allahumma. Salat sih salat, tapi sih dadi kentolo dong tukang main ketu main judi, tukang main sambung ayam, tukang kipik. Ning patron jagung sedelo teplek nyoh kasut. Teplek nyoh bedor. Teplek nyoh penci. Teplek nyoh cingik. Teplek nyoh glinding. Teplek nyoh sangan. Ya bapak-bapak ki padha mbatin lho, mumpuni kok apa? Kiai dilawan. Jenengmu balik-balik kok ya kudu pinter cerita. Ra pinter cerita ra payu. Mlaku sedina ping telu. Salat sih salat, tapi si menggosip, menghibah rasane wong liya, ngothek-kothek alane wong liya. Salat sih salat, tapi seneng ngrasani tanggane. Tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah. Tanggane setuku tanah dheweke atine owah. Tanggane bangun dheweke bingung kelabakan. Tanggane tuku montor dikelambani tontor. Tanggane tuku kulkas tuku mas dheweke atine. Ih, hafal banget. Tapi mriki wonten pakis putih mboten nonton wong panasan nggih, Bu? Oke. Niku panasan kena srengenge. Sing dimaksud kula panasan iku meri karo tanggane. Mengkat ngajudan-udan lagi sesek-sesek kok lutik-lutik karo sebelahe. Yuk. Telang sebelah yuk. Mangkat ngacik kaya sahrini ya yuk ya. Menit celakane celerit Madura. Kincuan gandele kiwak lohan. Ki celak-celak model ngono ki nek kudanan tri blober yuk. Dume tangane gelangan delo-delo kukur-kukur bae. Sing diajak mau nyambung wis sampe rasa heran kesi buatane bekro klang i utange. Ning dindi ana apa? Sing iki lho aja seru-seru. Aku tadi melu krungu. Kesi buatane bekro klangan utuh mas asli. Salat kok sing ngrasani tanggane. Tane tuku tanah dek kewatane bandeke bingung tane tuku montor dek lebih contor tane tuku kas tuku mas dewek atine panas tane tuku truk dewek setruk tangane tuku parabola dek tuku paramek tangane mangkat haji akhirnya dewek mah mumet mati karena mumet dirujuk termasakit akhirnya mondok modiar ngarep dewek seru salah. Rumuse wong salat niku wong anggere wis bener salate, bener sujude, pasti saya akhlake. Niku pun hak batin niku. Enggak bisa diganggu gugat. Orang yang udah bener salatnya, bener sujudnya, pasti baik akhlaknya. Lho wis salat kok sih seneng gawe dosa? Apa salate sia-sia? Mboten. Ndak ada yang namanya ibadah yang sia-sia. Kabeh ana petunge, kabeh ana ganjarane, kabeh ana pahalane. Gusti lo yo ngitung, lho salat kok gawe dosa? Apakah teng akhirat masuk surga? Nggih, teng akhirat masuk surga, tapi kan mampir dhisik teng neraka. Arep masuk surga kok mampir dhisik teng neraka? Teng neraka kangge napa? Bersih dosa. Berapa tahun? Ratusan tahun bahkan sampai bisa jadi ewonan tahun teng neraka. Sampai telas menika dosane entek, tersisakan tun iman sebesar biji zarah, nembe mangke dibandingkan dengan sungai wonten akhirat. Barang wis dimandikan teng sungai akhirat, maka ternyata bentuknya semla kaya dene menungso, maka nembe pantes mlebet swarga. Yo masuk surga. Tapi mampir dhisik teng neraka, mergo salat tapi si seneng gawe dosa. Lah kira-kira jenengan milih sing langsung mlebet swarga apa mampir dhisik teng neraka? Langsung. Saniki apa kapan? Lu sholat kok sih seneng gawe dosa? Rumuse sholat niku kan innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal
mungkar. Salat niku kangge ngedoke perbuatan keji, perbuatan mungkar. Lho wis salat kok sikawi dosa, mungkin salatnya kurang disiplin. Yang kedua, mungkin salatnya kurang tumakninah. Yang ketiga, mungkin salatnya kurang khusyuk. Tak aku nih jenis salat khusyuk niku angel. Angel banget, guys. Tukang syutingnya celak banget karo aku. Jangan-jangan yang disyuting merongosku. Cuma-cuma-cuma karo merongosku. Nun sewu bojane mbiyen aku niku ya untune mandan rajin. Tapi gara-gara aku mangan jagung, janggale kuwi rada atos. Lah pas ditarik malah untune kepleset mengarep. Mbiyen pas 2017 niku dal kula badhe teng aksi Asia niku, kula kan izin nyuwun restu kari bupati niku kula teng Cilacap. Kula matur, assalamualaikum Pak Bupati. Waalaikumsalam. Nun sewu Pak Bupati, kula badhe nyuwun pandonganipun amargi dalem badhe mangkat teng Indosiar. Oh ya ngono mumpuni awakmu mbiyen 2014 wis makili Cilacap, alhamdulillah barokah juara siji. Lah siki tingkat Asia kuwi arep mewakili ora mung Cilacap ning badhe makili Indonesia. Ngapunten banget mumpuni, kuwi iso apa ora untumu dipager keliling. Apa iku jenenge dina apa niku? Ah, diblendrat. Ayo ngapunten Pak Bupati, sakjane nggih pun kata sanget dokter-dokter sing nawani kula supaya untune niki dibronjong. Dipager keliling, ditralis supaya rada rapi ngonten niku. Ning tak pikir-pikir, jangan-jangan bisa jadi Allah niku ngersakaken kula iso ceramah wasilah gara-gara untune kula niki merongos. Dados kula niku mboten wantun niki ngrapi untu wis ben ngene iki dengil-dengil ora apa-apa. Nyatane jenengan dadi ora ngantuk. Katung kula mriksani dengil-dengil untune aku. Mula nyatane memang untune kula beto barokah. Kala wingi wektal kula ngaji teng Boyolali niku ana kejadian. Ana wong kena tipu gara-garane niku wonten tiyang aku dados manajernya Mumpuni. Dhe niku pun nampi duit DP niku kathah sangat karena menipu tidak hanya di satu tempat. Lah kebetulan kersane Gusti Allah kejadian niku teng Boyolali, pengajiane sampun dilaksanakan, bahkan bener-bener sedoyo teng pojok-pojok jalan niku gambare Mumpuni kabeh. Ning bareng hari H yang ngisi pengajian itu bukan Mumpuni. Lah sing ngertos malah warga masyarakat sederek rawuh. Loh, kok suarane dudu suarane Mumpuni? Wah, orang merongos berarti dudu Mumpuni. Lah niku lagi nopo? Dados untune kula tak curke pengen iki dengil-dengil ra apa-apa. Ngatane gurune kula kaya kula nggih nganti kok pancen niki untung gawa barokah. Ya alhamdulillah memang kula enggak merubah-rubah kaya kita untune lah payu yang ngono ra payu ra apa-apa. Mbak jare sapa dadi wong pakis putih? Entuk apa mboten kula dadi wong pakis putih? Iya, ana bujang sing rada mloes. Yo non sewu nek ngantos dugi 24 taun iki kula durung bojo, bukannya aku ora payu, sing antri iku pirang-pirang ning terminal arep numpak bis. Lah wis salat kok sik gawe dosa? Mungkin salatnya kurang khusyuk. Tak akoni. Salat khusyuk niku angel luar biasa. Biyen Kanjeng Nabi niku pernah ngawontenaken perlombaan yaitu belajar salat khusyuk. Sahabat derek sedoyo niku lomba salat khusyuk. Hadiahnya apa? Hadiahnya sorbannya Kanjeng Nabi. Bareng sahabat kabeh derek perlombaan belajar salat khusyuk, semua gugur dan gagal. Kenapa? Karena nggone salat mung kepikiran sorbane tok. Loh, niku model sahabat. Baca salat khusyuk niku perlu waktu lama. Lho pemalih menungsa model amatiran koyok Mumpuni dina-dina kula duper wektu. Mungkin iki pagi kula ngisi pengajian saking desa Pegirikan ya niku kecamatan Ndrek Talang Kabupaten Tegal. Mbak Jadure teng sebelah desane nggih niku teng desa Bengle. Gini desanipun Allah yarhamal mahfudlah Mbah Entu Susmono ngaji teng Bengle. Nah saking Bengle kula pindah wonten mriki. Nek kula mboten ngatur dal ya kula mboten kebagian wektune salat. Kula saking pun menika kula nek ngaji niku nyune sing rada gasik. Bening ngajine suwe ning waktunya lama niku senenge kula ngaten. Maka prinsip saya lebih baik menunggu daripada ditunggu. Mula sering kejadian ana panitia janjeni kula munggah pengajian jam 10 pagi. Lah kula dugine niku sederenge jam 10 kula pun dugi teng lokasi. Ning rata-rata kadang-kadang yo kathah ya namanya mulur waktu. Kula dugine jam 9:30 munggah jam 11 kurang seperempat. Kados mangkene niki kula sonten teng Bengle ya Allah. Kula minggah pengajian niku jam 3 sore, padahal kula nunggu kawit jemputan teng Masjid Agung Slawi niku kawit jam 9:30. Lah kok jam 3 nembe mulai?
Maka sing akhirnya kula bingung nek ngatur waktu. Namanya manusia hanya bisa berencana, Allah yang menentukan. Kula mangkat tegas kadang ning dalan niku ya ana dalan macet, ana bane bocor dan lain sebagainya, padahal kula pun ditunggu tiang kathah, lumbur duki lokasi sambutane dawa-dawa, penampilane luar biasa santrine kathah. Tapi alhamdulillah niki gasik luar biasa, tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Mantep. Paling seneng aku anggar ngaji kok gasik. Sampai makanya kita sumber pada penampilan santri unik tampil lagunya Nisa Sabian. Aku juga mandan mirip Nisa Sabian nang karangan. Enggak, aku lagi batin banget. Loh kok niki ngune gerakannya kok kaya anak-anak K-popers niku. Ngune gerak niku luar biasa, kayaknya sih ngajarin niku ya K-popers juga nih kayaknya. Fan-fan K-pop niku. Tapi serapopo semangat banget santrine. Moga-moga diparing ilmu sing nafi, dadi bocah sing manfaat, dados lare sing saling solihah, dados lare sing miguna mugung agama nusa bangsa. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Munggah kula jam 11 kurang seprapat siang, mudune jam 12:30. Lah kula tetep ngajine rada suwe, Bu. Melas panitiane, oh niki panitia ibu-ibu saking jamaah musala Khairul Hidayah mawon nunggune sampai nabung setahun nggih, Bu nggih. Saking kepengin ngundang mumpuni, nyelengi ngasih setahun. Lah anggere aku ngaji sedhel kan mesake panitia sing ngundang, aku kan pengertian. Aku munggah jam 11 kirang seprapat, mudune jam 1 kirang seprapat wektu niku. Langsung kula pindah teng lokasi berikutnya, wong kula sedinten niku rata-rata ping 3 lokasi pengajian. Lah wis ditunggu teng lokasi berikutnya, boro-boro kula mampir mangan, boro-boro mampir nginum, kula mampir teng masjid Endilala, masjid pintune wis dikunci. Akhirnya kula mlayu teng gene rest area teng gene pom bensin. Pas kula niku lagi salat teng gene musolane pom bensin, mengene salat Dilala niku teng sebelah pintu. Lagi takbiratul ihram wis tekan maca suratan, ujug-ujug tiba-tiba ana wong edan mlebu. Saya sih tidak masalah, jeneng wong urip dadi musafir nang dalan ya apa mulih kok salat teng ngene tempat umum, ya hal itu bisa terjadi. Ning bare wong edane mlebu aku kemutan. Sepatuku. Posisi kula tesih ngangge mukena aku cincin metu njopo tak tiliki sepatune. Alhamdulillah. Sepatune sing utuh sepasang aku mlebu malih teng musala. Ning sedane mlebu, lho, salat kok mikiri sepatu. Astagfirullah ya Allah, jangan-jangan aku diarani khubut dunia. Jangan-jangan sapran-saprene sing tak sapatune udu sikile. Pantesan anggar wong ana sandale anyar, sandale kepitek ning kancane sing loro atine. Apa jangan-jangan aku termasuk ngono kuwi? Aku istighfar, aku belajar salat khusyuk tenanan, tak butuh ihraman dan banter. Allahu akbar. Sedekah karo merem khusyuk banget aku ning salat. Maca kabira alhamdulillah lolos. Maca Fatihah ya khusyuk, maca suratan ra tengok kanan ra tengok kiri, mas sepatu gondol maling yang ngono, gondol wong edan yang ngono, bareng aku ruku pas menyek kemutan siji meneh. Ya Allah iya ya. 24 tahun kok durung bojo-bojo ya. Jadi bulane iki jomblo-jomblo nek sing urung padha bojo. Salat fardu kejo seneng salat dhewekan. Iman-iman. Masjide musolane dimakmuraken. Nek jomblo kok salat fardu seneng salat dhewekan. Ya Allah, kepikiran jodoh terus sumpah ki teman aku ngomong. Wong aku lakoni dhewe. Apa? Oh, mburi bucang ratakon. Mburi padha jap. Lah iki aku. Lha iki aku lha aku kok ngopo? Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Maaf ya Mas ya, aku jadi enggak enak. Moga-moga jenengan pikantuk jodoh sing salihah. Iya, joker apa Jawa keren? Jomblo keren. Oh iya. Oh, BBBC siapa kuwi? Ah, kedawan. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Takkan apa tadi kelalin aku lah. Oh iya, sholat fardu aja seneng sholat dhewekan. Iman-iman, masjid musolane dimakmuraken. Mula nek bar sholat aja langsung plencing minggat dusaripah. Wis tak kandhani. Sholat kok semenit setengah jengat-jengit langsung plencing minggat. Tumakninah teng pundi? Lho aku yo ngerti namanya tumakninah khusyuk niku ora kudu wektune suwe. Tapi lho yo apa sholat niku mung semenit. Paling sedih lo ya 5 menit lah ngono kuwi karo dinikmati. Mula kita wong NU nek bar salat ki wiridan dhisik. Nggih napa untuk menutup ketidak khusyukan kita nggone salat. Nek salatmu sekedar gugurake kewajiban semenit cukup. Tapi nek salat kok bener-bener mampu menghadirkan Allah di dalam hati. Salate dinikmati. Salat rasa enak. Salat rasa adem. Maka nek salat kok rasa enak niki mampu menghadirkan Allah di dalam hati.
Lah, sholat kowe sing gawe dosa. Mungkin sholatnya kurang khusyuk, mungkin sholatnya kurang tumakninah, mungkin sholatnya kurang disiplin, senangnya pelekno waktu sholat. Musafir udu ning dalan ora, pegawaian ora duwe. Lho kok lagi nonton TV kurang adzan? Lah sok pelah si adzan zuhur jam 11:30. Kok bae lah nek bar nonton patroli. Setengah loro pelah karo nonton suara hati istri. Semoga pelah bareng karo ngasar. Ki jenengan apane Gusti Allah kok iso ngatur swarga? Kula niku nun sewu sanget, nek ngaji sampai jam 2 subuh, emoh aku. Emoh yakin moh. Apa mulai kok ngaji wayah sore? Saya niku paling-paling khawatir nek ngaji sampai rampung luwih jam 5 sore. Soale napa? Namanya ibu-ibu, kondur ngaji niku ora langsung kondur dalam, kakean mampir. Ketemu tanggane bali ngaji. Saripo. Bali ngaji apa? Heeh, buritem. Ih, bali ngaji kok sore temen iki ono kiyaine toyan ngomong. Irene Saripa mampir dhisik nyang omah, aku nambah gawe kamar mandi tek 500.000. Ngobrol kamar mandi 500.000 setengah jam dhewe, ning dalan isih ketemu karo Yusol. Yusol arep nyang ndi? Arep tuku obat nyamuk. Awakmu nambah bali ngaji apa Saripa? Heeh, wong aku mampir dhisik nyang ngritem, jare ditem nambah gawe kamar mandi tek 500.000. Alah. Rasah percaya karo wong kae. Iku nang mesti kene omong kaya entut. Ha? Bisa nek entut, ngritem nek omong kaya entut ana mbone lho kok bentuke. Ngomongnya kamar mandi deh, 500.000 tapi utangnya ini dinding diono nanti kau yontut, kau nambunnya lah kau bentuknya boleh ngaji, durung tekan dalam pahala ini sembrodoli tekan ngomah jam 6 kurang seberapa durung sholat ngasar nambah ngemek banyu wudhu, bismillahirrahmanirrahim anaknya jawab, maaak, cewek, maaak pak, kipak, anaknya diwawi edisi pak buat aku nonton berita yang Cina ada virus corona sewu lebih wong mati gara-gara virus corona dan yang Cina ada virus corona wong Klaten mati kentuk tawon yang kesesi Pekalongan yono wong mati kentuk tawon lawak musuh mek banyak perintahku astagfirullah ya Allah pak ibu perintah ibu balik ngaji durung sholat ngasar ki anak durung diwangi gitu lu anaknya diwangi ini sih anaknya jawab mak aku mau karo pak ini ngapa nih karo pak bapak senengnya nganggo tungkak mak mula ting pundi-pundi jenenge anak niku ya cedake karo ibuke sebab napa kene niku bapak seneng nganggo tungkak nggara lusa-lusa kaya parut terpaksa ibuke mawe iki putaran ngasih jam 6 terus salat ngasar ketabrak maghrib kan akhire nggone salat niate bingung sholli fardhal maghribi salasa wal reboni wal kemisi bingung ngene salat maka kata Allah innas salata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta. Sholat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Mula musola masjid tewong NU roto-roto ono kentrong beduke. Bu, bu, yang belakang halo. Iya, yang belakang masih sadar. Yakin nganti sampai jam 2. Masya Allah, moga-moga diparingi umur sing barokah. Duduk kita duduk yang manfaat. Allahumma. Non saya pak, mriki musolane wonten kentrong beduke napa mboten? Wonten, mboten. Mboten niku kenapa? Oh, durung ana duwite. Ayo muga-muga lurah sesuk nambahi. Saya dengar kan Pak Lurah sini sangat dermawan orangnya. Nggih, kula mireng. Tenanan niku lurah mriki Loman. Saya sedulur Loman. Oh, jajan kok tak diteni nambahi amplop apa ora? Lho, carane Loman. Namanya pengakuan itu kan perlu bukti. Jenengan ngaku ning ora ana buktine ya aku ora percaya. Mula lah yuk, aku miring mau saking bulurah bulurah nanti kamu mumpuni aku didongake moga-moga bojoku bisa ping telu. Ping telu apa nggone bojo? Utu. Ping telu nggone nyalon lurah. Oh yamin, moga-moga dipuni jabah. Ya sesuk Pak Lurah nambahi duit kanggo tuku kentong karo beduk Allahumma. Kentong beduk di musala masjid kita adalah seni. Napa? Seni, Mas. Seni niku karena zaman ini kan jenabi kan durung wonten kentong kali beduk sebab kentong beduk niku ciptaane Wali Songo. Wali Songo nyiptakan kentong kali beduk mergo mbiyen niku durung ana listrik, belum ada mic, apalagi mic tension, belum ada mikrofon, belum ada toa, belum ada pengeras suara. Mula wingi ana cerita rada lucu niku ana wong Nasrani Buddha kali wong Islam niku lagi padha gendu-gendu rasa. Pertama niku wong Buddhane ngomong, umat Buddha adalah umat yang paling dekat dengan Tuhannya. Soalnya orang Buddha manggil Tuhannya itu Om.
om. Jadi antara om karo keponakan kan rada caket. Heeh. Ning wong Kristen jawab, justru orang Nasrani itu yang lebih dekat dengan Tuhan. Soalnya orang umat Nasrani panggil Tuhan itu Bapa. Nek om karo keponakan teh rada tebi, tapi anggar bapak karo anak kan caket banget. Lah wong Islame bingung. Lah wong Islam ki opo? Tapi wong Islame pinter. Oh, justru kami niku malah agak jauh dengan Tuhan. Loh, pisane? Heeh. Soale nek wong Islam arep salat adzan ping nganggo toa masjid, berarti Gusti Allah kuwi tebi. Niku kan hanya sekedar pemikiran logika. Allah itu dekat di dalam hati bagi siapa saja sing gelem ibadah karo Gusti Allah, njaluk pitulungan karo Gusti Allah, berarti Allah selalu di dalam hati. Pramila ana kentong beduk di masjid kita, orang ngundangi wong salat. Kentong beduk di masjid kita, orang manggil wong kon padha sembahyang. Sing ngundangi wong salat yo adzan karo iqomah. Namanya adzan iqomah niku manggil wong kon padha ibadah tindak teng masjid. Lah, nek kentong beduk niku munggo pengeling. Biyen ora ana kentong beduk arep bengok-bengok ya silakan mogru. Mogru, silakan gerlak-lakane kuat. Wis saking pintere wali songo sekali duduk sak desa krungu kabeh, sing lagi ning sawah, bali dhisik nyang omah, aduh se besuwe. Durung mlakune teng masjid prosesnya lama. Kentong beduk dicitani ku kon padha disiplin nggone salat, kentonge dituduk tong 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 maksude para sedherek masjide tesi kotong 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 masjide tesi kosong jenenge diatur kan tindak teng masjid kentonge dituduk beduke ditabuh mak deng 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 maksude para sedherek masjide tesi sedeng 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 masjid tetesi sedeng jenang diatur ikan tindak teng masjid ini saat ini buat tentang kutong buat tentang desa rada podo masjid mewah musolane katrah maghrib maghrib tesih petengan berangono sengatan buat hacirik durung sunatan masa ke alakbar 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 bareng kudu cak cilik singatan kaya subuh singatan mbah kakung lah sing nom padha nyang ngendi iki bocah nom-nom kuwi kuwi iki BCS barang barisan pejuang jomblo syar'i yuki bocah nom-nom kan sore landung turdawa angger sing nom padha adan mbah yai sing imami kan luar biasa kok mireng nika alhamdulillah musala kita ngene ku khairul hidayah setiap saat lima waktu niku pasti jamaah kada napa mleh anggere subuh jamaah tekan jobo ning padha ning jobo trok tonton liwat monggo niki musalane masjid ayo dimakmurakan sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken as-shalatu raksul ibadah raksun niku kepala as-shalatu raksul ibadah salat adalah kepalanya segala ibadah berarti anggar menungso ora gelem salat manusia tanpa kepala ini medeni kaya ngapa.